kasusilan yang berprestasi aku Gusti kaya elektrik kepali nganggur bakal mundur yen utang bakal nyauri ngombe wedang gulane batu ayo kadang bomber lesung jumenglung mas esok mangan sukap kadang esok terus juga sembah nuwun iki telung tembang dadi siji wit sinom nyamat bablas nandur ngunduh njur dicemplungke ana ing lesung jumenglung tembang lawas merga aku gemi karo sing lawas ki sing dingge rambatan lagu-lagu anyar ki lek sing lawas-lawas to nduk mula pesemone iki manuk manyar susuwe dawa bareng entuk anyar terus lali kali sing tuwa ki ora bener ngono jebul iki mengko ya ana bintang tamu Mas Dujo ning sadurunge beliau munggah panggung sak tembang meneh kaya ngapa disuwun iki Mbak Sulis Eva karo Mbak Diah sing jumeneng disepoti dhisik Mas kaya ngapa Mbak Sulis Eva karo Mbak Diah ben jumeneng karo Mbak Lilis Karnali ya piye sing kompak wong telu terus jiro lu bengkengean sakcrit sinden senengane kok dicerit Mbak Lilis dalah sih semangat toh nggih masih pokoknya kudu semangat tasik 2 hari ancen kok telung bengi kegangan suwengi sik 2 hari iki njur sik pirang bengi nduk sik lama awake dijaga jamune aja nganti lali nggih golek nganti jamune iki ora dikulinake di tengah jalan njur lara nggih siap heeh nduk Diah dawuh Pak E. Aku le nyawang awakmu ki nggumun bathuke nonong bokonge jebret wah jan wis awake gilik.
Jenengan iki wau nggih ganteng rasukane anyar nggih, Pak. Iki klambi lawas iki Oh, sing. lawas. Ping eping sedaya nih. Menyesuaikan. Yang baru itu yoga itu loh, yang baru. Oh iya, yoga eping-eping. Iya. Sing penting semangat, ya, Dok. Inje, siap, Pak. Sinden kuwi gaweane melek bengi. Nggih. Kewajiban sebagai wanita solehah aja bangkong ya, Nak. Lek niku nggih, Pak. Tapi sinen Sekar Gadung niku sedaya sempak teles, Pak. Apa? Kok ngono ki piye? Aja Apa? Aja negatif thinking seto artine nek sempak teles niku semangat kompak anti lemes. Wah. Ngoten lho, Pak. Awitene lek lemes ya awakmu nesu mengko. Mbak Sulis. Dalam dari Mbak Cange. Nah, ini germone Sekar Gadung. Loh kok mau to, Pak? Iya, luar biasa. Ngaturke salam kagem warga masyarakat Sumbersari Mojogendil. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam rahayu, rahayu, rahayu. Wah, jan elok, jangkep tek komplit. Komplit, Ya. Pak. Indonesia Raya negara ingkang Bhinneka Tunggal Ika. Betul. Tembange garapane dhewe nok kopi wengi Nggih. sak bawane. Ayo arep golek rebekan. Lah kula usul lho Pak Dana nika, tapi mboten jenengan ACC ngono. Penak men sinden kok kon goleke layar arep ning arep ngerebek. Tanggung jawabe ning endi? Itu loh perkembangan zaman Pak. Mungkin jenengan yo tak setel Ndadekke lumuh. Tak setelne video Pak, engko kena disetel. Lek nyetel wong loro ae. Yo, diawiti saka sapa Mbak Diah kena, Mbak Sulis kena, Mbak Bawa, Lilis Pak, kena. ini, Pak. Bawa pucung. Amit nggih, Pak. Ki Nyapa kok nganggo amit? Mbak? tembange kopi wengi, liyane rung duwe sing duwe mek rombongan Sekar Gadung tok iki. Nggih. Wanci dalu ayo padha melu aku Diaturke bobot Didik Fajar sing sangka Wonokerto, Kediri rawuh. Mas Han sing sangka Pleman ya rawuh. Sing sangka Perak Pak Haryono ya rawuh, sak rombongan. J Sugeng Rawuh. Mbak, sik to, Mbak. Piye Mbak Lilis? Mas Dar kok malih sepuh Tuwek. to? Nelungsungi. Nelungsungi. Ngawur. Kuwi tuh Malih, Mas Dar kok Mas Dar mundur kalau. Iya, oh iya ta ya Allah ora ketawa. Turun pangkat. Nggak kelihatan. Tintinganipun Wong Mas yadane Dar. dhewe iki ora ana ACDC mubeng kabeh iso. Wow. Ambakno sing gampang muji iki lek gender ya apik lho kuwi. Oh, berarti Anggere- Mas Yana nggih saged gambang. Lho, Apa meneh Pak Gembos? Gender ya iso lho. Lungguh jejak gongan. lungguh jejagungan. Sambi utuh Sambi ngrokok. ngombe apa Cak? Kopi. Kopi. Rasane piye, Cak? Seger. Wis alit angkringan kopi nyoto. Ya, kaya ngapa? Tembange kopi wengi dados. Ngangen-angen ning sajroning wengi. Uga katur Kaya
warung Mbak Ning sing sangka Wates Kediri muga laris manis Mbak Ning. Luki ngadekan enak ki mergo sik sore coba lek diluk engkas. Lho, lah apa? Lah padha ngantuk apa ya dadilan enake coba. Lho kan Sekar Gadong sindennya ndak pernah tidur, Pak. Aku ora ngomongke sindene yogane iki lho diluk engkas. Apa enten ta, Pak? Aja ngono kok Mas Bowo nesu. Ya. Malah mbok cethake. Nek yoga nek isuk sansaya semangat lho, Di. Semangat. Iya, mergane saya isuk engko enek sing koprol-koprol bareng yoga. Iya. Sing paling semangat iki Mas Uji engko angger bar gara-gara nguyuh terus joget ning mburine gong gedhe. Gading alit ya. Gading alit iku saupama iku ngono bebasan harapan irama tipis-tipis Mas. Sekar Gadung Indonesia. Yep.
sekali senggaane eplekanyes. Gadul gadul gadul. Gedeng alit iku saupama Kanyes kanyes tanah Plekanyes, plekanyes, gadul gadul gadul. plekanyes, plekanyes, Gadul gadul gadul. plekanyes, plekanyes. Yo. kopi wengi Yo. Yo yo yo. Yo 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 Gedek, Nduk. Pripun, Pak Jogete gedek. Oh, gedek. Gedek ini nika. Oh, Jengklek, jengklek. nika nggih. Gedeng alit iku saupama Wis diaturke tembangi kopi wengi, wancine Mas Dujo munggah panggung, iring ana tembang nggondeli tresna kaya ngapa?